Selamat datang di YKM Channel. Aduh, Mbak Gembrong aja tenang. Karo Mas, aku jenenge aku mangap tak blok di pas labe iku. Dicowok. Kurang ajar wong tuwek. Oh, kan. Oh, nah. Soalku suwek yo. Malah kena pisan ada. Suwek tenan sih. Lah kok rupane kuning. Iki jerone iki. Coba sejujurnya jobel pitu loh. Ayo garap PSBN nih salahnya sapa ngkon nyusun. Lah ya upload nyepaknya Pak Epi tek. Lah pengen prank. Aduh. Pak Minta luar biasa. Tenan. Nanggap cara